wayahe padha sanggon badok. Balik maneh ning Padha Sanggon Badok. Saiki aku karo kameramenku kelayapan golek anggon badok nang gone kancamu. Engko nanti simak ae langsung. Ki, Basen sudah. Yo, rasa free. Langsung ayo. Oh iya Maya, hari nunggu areke metu. Lah nuwun. Wapi. Lah nuwun, Wapi. Nah, iku areke. Halo, Bos. Ada isin-isin barang gua, play ya. Mbok yo kon mlebu-mlebu kancane ngene iki kademen tekan desa. Kene kan manja to. Saiki mlebu sik menawa enek panganan sih kaje. Kula nuwun. Wis apa lho? Ini jajane siap. Khusus. Rokok. Aja lali. Rokoke. Kopine ndi kopine? Kopine engko. Kopine engko. Aku nggo kopi sik. Oke, mantap. Tuku sik ya. Kajar enak. Lumayan. Kopi apa iki? Kopi rahasia. Di bulan suci Ramadan kopinya ya rahasia. Rean dhisik liyane kari ben. Rean dhisik liyane kari ben, kale kari. Poso-posone ora liyane kari. Bisa sih lah. Usus is the best. Aja wedi asam urat. Penyakit harus dilarang. Pan. Semesti makan sik ya, Teh? Makan sik. Akan mikir malah sering. Terus ada mikir. Yuk. Ngombe. Cepat ngombe rek. Lah iki garingan terus. Ngombe sih. Wis mangan wis ado-ado tekan desa dolan ae. Kamu tak Mantap.
isolasi. Kak ikhlas sih. Warak itu ini man. Ayam golek padosan Badok. Saiki wayahe pados anggon Badok. Golek nggone ning ndi? Langsung ae simak videone kluyurane ning dalan golek anggon Badoke warunge ning ndi ae sing penting petuk langsung mangan ya toh. Gak usah suwi-suwi langsung ae budal yo. Saiki wis siap-siap kari budale. Iki wong-wong wis siap langsung ae budal golek anggon Badok, pados anggon Badok yuk. Nah, saiki awake dhewe wis tekan warunge. Saiki golek panganane opo ae, langsung ae didelok ya. Ning ndi? Angkringan sate saiki milih opo ae. Sitok. Tambah sitok. Nugget iki Mas. Masih mulai pentol-pentol. Enak rek. Panganane wis teko rek.
enak kayak ngene iki bakarane sing garai kolesterol mari makan ning omah ya to. Gak usah suwi-suwi. Apa iki? Iki jadah bakar iki. Duduk iki sego bantingan biasa 3.000-an 4.000 wis gak usah larang-larang. Penting marek. Iki mau ade nggon badoke ning iki jenenge. Oh iki jenenge ning Warung Brother. Nggone iku ning cedeke kampus UNP PGRI. Engko sampean searching aja ning Google Map langsung ono ning kene wis gak atuh-atuh kok yo gak larang-larang. Wis panganane akeh ngene iki mek entek piro mau wis ora usah dipikir sampe ning kono nek regane. Sing penting nggawa duwite, nek duwite wis iso tuku. Sing penting saiki wayahe mbadok sih ya, salah satu itu pangan sih. Itu ireng-ireng. Ya, mangan sih. Bob. Sikat sih. Segone diketokne dibuka ben rong wong-wong iki ya apa. Bisa disayang tapi Segone sego KFC kurang maju gak ketok. Iya, segone. Ini sundukane. Ini bos rasanya bos. Enak banget. Enak. Wong luweh-luweh ngene iki. Urutan. Cocok yang di tengah ini. Oh. Itu sebenarnya jajal ya nek. Oh, untuk aja omah kae. Apa gitu? Pentol. Oh, pentol. Pentol omah. Kae aku duwe dan iki. Mek katanya iki kok enak. Oke. Nek telunggon mek loro sayangnya. Iki mangane iki apa? Iki jenenge apa iki? Kornet. Kornet. Kornet biasanya bakul-bakul luar iki. Makanya orang kaya. Nek nggon larang wis susah dhewe. Lah sampean ngunjuke apa iki? Mantok ngunjuke gak dijegen. Nunjuke ya kopi susu. Iki kopi ijo iki. Asli Tulungagungan. Kene anak gak usah ada-ada nang Tulungagung. Sok ae nek wayahe golek langsung ning pusate Tulungagung langsung. Se ae tos. Mantap. Oke. Diudek dhisik ya. Keruput sih, Ben garam se keselak no. Oh, keren. Ayo, ndang mangan sih. Mosok aku dhewe sing mangan. Ngene iki enek koncone mangan ben apa? Ben ero kabeh rasane, ben gak aku ngomong tok sing rasane enak. Ayo. Ini kuat pirang bungkus biasanya. Nek pas luwe yo, kuat ya, kita 5 bungkus. Masuk kol. Untung puasa ya. Ora puasa sampean ngawur Mas ya. Ngawur kol anak-anak. Dalam wiliane orang jajal. Sitok-sitok masih. Tempura. Ini tempurane. Sedap kayak. Bumbu bakarannya itu enak banget. Kena dibaleni roti ini. Wah, ini paling enak. Dan tadi ini nggak tadi ini. Ayo,
Geser. Piye rasane iki? Jempol tok iki kok ora muni apa iku? Gak pareng. Oh, gak pareng. Nah, iki sampean nyauri. Ayo, Bob, ndang kono. Sik. Menikmati sebatang rokok. Poh, sama to nek mangan enak. Juas. Oh, enak nek mangan rek. Satu lahap lagi. Tadi maksud iki. Oh, enak kayak ngono rek. Sundukane dhek akeh. Kopine dhek seger-seger. Jos. Enak. Imbu terus. Enak rek. Kudune ngene iki 5 bungkus e kuat iki. Kuat. Kuat. Ya gak sahur no kancane. Ya sayange poso lagi bulan Ramadan iki porsine rada dikelonge sithik. Engko ora sahur nek omah. Oke, saiki wayahe badhok sing keloro. Iki wis Kan guys. Gak mati. suarane sing leket. Ajange dhewe wong kemalan aku kurung panglima. Aduh bakar. Kayak tak sambel. Wah, rugi tiap. Cor. Lagi. Aku tuh nyampe. Wah, kan gini lagi teman-teman. Kulinone. Nek misalnya kayak nek rumah anu gak usah harus dijaga suara. Toya usah karo editor toya. Si prapat. Letak. Ini es jeruk. Bentuknya di tengah. Oh, enak. Enak. Karena dibaleni. Asli kan. Sampean buka HP-nya apa? Buka micet toh? Oke toh. Micet wis kari rono tok. Astagfirullah. Cedek kok ndek kene. Teman bercakap aja kalau takut dosa.